Injil Markus 12. Pasemon bab wong-wong kang garap kebon anggur kang duraka. Sugeng dalu. Wekdal menika kalau badhe nglajengaken maca Injil Markus inggih menika saking Injil Markus 12. Pasemon bab wong-wong kang garap kebon anggur kang duraka. Gusti Yesus banjur wiwit ngendika marang wong-wong mau kalawan pasemon. Ana wong gawe pekebonan anggur lan dipageri mubeng. Nuli nduduk juga nang papan pamerasan sarta ngadegake panggung panjagan. Sawise manggono pekebonan iku disewakake marang wong-wong kang bakal padha garap banjur lunga menyang tanah. Sane wong mau kongkonan batur marani saperangane pametune pakebonan menyang wong sing padha ngarep nanging batur iku banjur dicekel dening wong-wong mau lan iki banjur dikon bali klebu kangge pakebonan tumuli kongkonan batur liyane. Wong iki dipentungi nganti tatu sirai sarta diwirang-wirangake. Banjur ana batur siji maneh kang dikongkon iki malah dipateni. Lan isih akeh maneh liyane ana kang dibugi lan ana kang dipateni. Saiki mung kari siji yaiku anake kang ditresnani. Asana iki iya dikongkon marang wong-wong mau pamikire anakku mestine dieringi. Nanging wong-wong kang garap pakebonan mau nuli padha rembugan manggene. Lah iku ahli warise, ayo padha dipaten bae. Mengko warisane banjur kita kang duweni. Mulane iya banjur dicekel lan dipateni, nuli dibuang menyang ing sanjabaning kebon anggur. Saiki apa kang bakal ditindakake dening kang duwe pakebonan anggur iku? Mesti bakal teko ngono. Wong-wong kang garap bakal padha digumpes kebone anggur nuli pitayakake marang wong sejine. Apa kowe durung tau maca nas iki? Watu kang dibuang dening para juru gawe omah iku wis dadi watu kang baku ana ing pojok. Iku pakaryaning pangeran. Sawijining bab kang lumunake ing pandeleng kita. Wong-wong mau banjur padha mudidaya nyekel Gusti Yesus. Amarga padha ngerti yen sing dikarepake dening pasemon mau dheweke kabeh. Nanging padha wedi marang wong akeh. Mulane banjur padha mundur. Panjenengane ditokake bae. Bab caos pajek marang Sang Rata Agung. Wong-wong mau banjur kongkonan wong Farisi lan wong Herodian sawetara sowan ing ngarsane. Setyane arep kolong panjenengane sarana pitakonan. Kongkonan mau padha ngadhep lan matur. Guru, kula sami sumerep bilih panjenengan menika jujur. Ben mboten ajrih dhateng sinten kemawon. Amargi panjenengan mboten mawang tiyang nanging ngulangaken bab margining Allah sawasipun. Caos paus dhateng Sang Rata Agung menika menapa dipun kengingaken? Kula kedah nyaosi menapa mboten? Nanging Gusti Yesus mirsa marang lamise wong-wong mau banjur ngandika, "Ya dene kowe padha nyoba marang aku. Aku cukup ana dhuwit dinar siji arep dak delem." Banjur dicaosi siji, "Panjenengan nulindamu iki gambare sapa? Lan iki tulisane sapa?" Atur wangsulane wong-wong mau. Gambar saha seratanipun Sang Rata Agung. Pangandikan Gusti Yesus maneh. Mulane Sang Rata Agung caosana kang dadi kagungane Sang Rata Agung lan marang Gusti Allah kang dadi kagungane Gusti Allah. Wong-wong mau padha kaeraman marang panjenengane. Atur pitakone wong Saduki bab pakangen. Mulih ana wong Saduki sawetara kang sowan ing
jasane yaiku kang duwe panemu yen patangen saka ing antarane wong mati iku ora ana. Iku padha matur ditakon. Guru, Nabi Musa sampun maringi dawuh dhateng kula sedaya menawi wonten tiyang ingkang gadhah sederek jalar tilar donya, tilar semah boten tilar anak menika sederekipun wau kedah ningkah ingkang istri supaya saged keturun kangge sederekipun ingkang tilar wau. Kalampahan wonten sederek jalur pitu ingkang kapisan emah-emah nanging tilar donya boten tilar anak ingkang istri lajengipun ningkah dening sederekipun ingkang engko kalih. Tapi di tilar donya boten tilar anak. Katen ing salajengipun itu pitunipun sami boten tilar anak. Wasana sami pripun sedaya menika tiyang istri wau ing lajeng becik. Binjing katangen menawi tiyang sedang wau sami tani. Sinten ingkang dados semahipun tiyang istri menika? Amargi pitunipun sampun sami dados semahipun. Banjur padha diparingi wangsulan. Kowe iku pondok sasar. Iku amarga kowe ora padha ngerti marang kitab suci lan marang panguasane Gusti Allah. Awit menawa wong wis tangi saka ing antarane wong mati, iku ora omah-omah utawa ora diomah-omahake, uripe kaya malaikat ing swarga. Lan uga katangi wong mati, apa kowe ora maca ing kitab Musa, kitab Unggul Eri, anggone Gusti Allah ngendika marang Nabi Musa, ingsun iki awake Abraham, awake Iskak, alai Yakub. Panjenengan iku dudu alai wong mati nanging alai wong urip. Kesasar banget kowe iku. Pepakon kang gedhe dhewe. Banjur ana sawijining ahli Taurat kang krungu anggone padha bebantahan lan ngerti menawa parimangsulane Gusti Yesus marang wong-wong mau wis prayuga. Iku nulis sowan ing ngarsane lan matur pitakon. Pepakon ingkang ageng piyambak menika ingkang pundi? Paring wangsulane Gusti Yesus. Pepakon yang gedhe dhewe iku mangkene. Rungokno he wong Israel, Pangeran Allah kita iku siji. Sira tresna marang Allah sira kalawan gumolong ing atiro lan kalawan gumolong ing nyawangiro sarta kalawan gumolong ing budiro apa dene kalawan sakabehing kekuatanro. Ini pepakon kang kapindho ya iku sira tresna marang ing sapepadhaniro kaya marang awak ira dhewe. Ora ana pepakon liyane kang ngumpul pepakon loro iku. Alitoret mau matur marang Gusti Yesus. Kasinggihan guru, panandika panjenengan menika leres bilih Gusti Allah menika namung setunggal boten wonten sanesipun kejawi menika. Pancen tresna dhateng Gusti Allah kaliyan gumelar iman kaliyan gumelar iman. So kawayan daya kegiatan apa tresna datang sesami-sami kados dene dhateng batanipun piyambak menika langkung dening sami yen katimbang kalian sedaya korban kebaran uwin korban sembelihan. Yesus mirsa yen wangsulane wong mau kanthi pamuji mulane banjur ngendika kowe iku ratu karo kraton Allah. Sabanjure ora ana wong kang wani matur apa-apa maneh marang Gusti Yesus. Gegayutane Gusti Yesus karo Sang Prabu Daud. Ing sawijining dina nalika pinuju paling piwulang ana ing padalaman suci Gusti Yesus ngendika, "Kepriye dene para ahli Taurat bisa ngarani yen Sang Kristus iku cedhake Sang Prabu Daud?" Maka Sang Prabu Daud piyambak marga saka katuntun dening Roh Suci ngendika mangkene. Dawuhe Pangeran marang sira lenggawa ing tengen ingsun nganti kabeh manungsa sira wis padha sengsarake ing sangisoring telapak anggo. Sang Prabu Daud piyambak nyebut Gusti kawula ambal malih. Sang Prabu Daud piyambak nyebat Gusti nanging kepriye dene dadi terdhake ana dene akeh banget wong kang padha demen ngrungokake pangandikane. Gusti Yesus paring pulang supaya padha ngati-ati marang para ahli Taurat. Ing sajroning pulang iku Gusti Yesus ngandika,
sing padha ngati-ati marang para ahli Toret kang padha demen mlaku-mlaku nganggo jubah dawa lan seneng dihormati ana ing pasar-pasar kang padha demen ngge ing ngarepe ana ing papan pangibadah lan ana ing pamujanan kang padha nguntal omahe para randha lan kekedhot donga kang dawa wong-wong iku mesti bakal luwih abot paugemane. Sungai Rondo mesti. Nalika Gusti Yesus lenggahing ngarep peti disungsung, mesani wong akeh anggone padha mlebokake dhuwit ing peti mau. Wong kang sugih-sugih akeh kang padha nyemplungake disungsung akeh. Nalika wong sawijining rondo miskin kang iya mlebokake disungsung kae ronggal yaiku sadwi. Para sekabeh sing padha ditimbali lan dipangandikani. Aku pitutur marang kowe. Sanggatane disungsungi rondo miskin dhuwur akeh ketimbang sakabehing wong kang padha nggunakake dhuwit ing peti disungsung amarga kabeh padha disungsung saka ing kaluwihane yen rondo iki nyawisake saka ing kekurangane malah kabeh kang dadi dheweke ya iku kabeh kang minangka panguripane. Kawula lajengaken maca Injil Markus 13. Khotbah bab wekasaning jaman. Bab rusake padhaleman suci. Nalika Gusti Yesus cekal saka padhaleman suci, ana sawijining kabar kamaku. Guru, cobi mirsanono kekahipun sewa-sewa menika, saha indahipun yayasan menika. Gusti Yesus banjur paring mangsulan pangan. Kawinalan hiasan kang gede indah iki besok bakal ora ana watu kang lestar penumpang ing watu liyane kabeh bakal padha dijugruki. Wiwitane sang coro bareng Gusti Yesus lenggah ing Gunung Zaitun adep-adepan karo padelman suci Petrus, Yakobus, Yohanan lan Andreas matur pitakon dhewekan marang panjenengane. Duka mugi karso paring sumerep ini menopo kelampahanipun bab menika dan menopo ingkang badhe dados alamatipun menawi sedaya menika wau sampun badhe kelampahan. Yesus banjur wiwit ngandika, kowe padha sing awas aja nganti kowe disasarake ing wong bakal akeh wong kang padha teka nganggo jenengku lan pelaku iya aku iki sarta bakal nasarake wong pirang-pirang. Lan menawa kowe padha krungu swarane perang utawa kabar-kabar perang aja padha kaget sebab iku kabeh kudu kelakon ewadene iku isih durung pungkasane awit bangsa bakal merangi bangsa karajan merangi karajan bakal ana lindu ing pirang-pirang panggonan apa dene bakal ana pailan iku mau kabeh dadi wiwitane sangsara ngarepake jaman anyar. Nanging kowe sing alas, sing hati-hati, kowe bakal padha dilatihake marang pratoto agama, lan kowe bakal padha dikebuki ana ing papan panibadah, sarta bakal di sebakake marang ngarsane para kanasta panguwasa lan para raja marga saka aku minangka pasaksi ana ing ngarsane. Nanging Injil kudu diwartak-wartakake dhisik marang sakabehing bangsa. Dene menawa kowe diirit dilatihake, kowe aja sumlah ngungkap apa kang bakal dadi aturmu. Nanging aturmu apa kang nalika iku diparingake marang kowe amarga kudu kowe kang selatu nanging sang roh suci. Sadulur bakal ngulungake podo sedulur marang paukuman pati bapa ngulungake anake sarta anak-anak bakal podo ngalilo marang wong tuane lan mateni wong tuane. Kowe bakal podo disengiti dening wong marga saka asmaku nanging sing sapa mantep nganti tumeka ing wekasan iku bakal rahayu. Mekaten kawula sampun maca Injil Markus dumugi Injil Markus 13 ayatipun dumugi ayat 13 lan kawula
Rasul Bajeng Lajengaken Maka Injil Markus salajengipun inggih menika Injil Markus 13 mulai ayat 11.